Bapak Ibu dalah para rawuh ingkang saking kinurmatan. Salajengipun nomor urut 19 dumateng Fahmi Ramadan Gifari sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Bapak Kepala Madrasah ingkang satuhu kinurmatan, Bapak Ibu guru ingkang satuhu kinurmatan, para kanca ingkang kula tresnani. Sumangga langkung rumiyin kula dalah panjenengan ngaturaken rasa syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring berkah kanikmatan saha kawilujengan dumateng kula dalah panjenengan sedaya sakemah saged nderek makempal wonten ing adicara lomba sesurah mengeti dinten Ambal Warsa Kabupaten Pacitan ingkang kaping 277 menika kanthi wilujeng nit ing sambikala. Sholawat miwah salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun benjang ing akhirat. Amin. Bapak Ibu dalah para rawuh ingkang satuhu kinurmatan, kula badhe ngaturaken sesurah kanthi irah-irahan. Sumangga tresnani Ratu Pacitan. Ratu Pacitan punika kathah sanget. Wonten barang ugi daharan, awujud barang antawisipun akik, batik lan sapanunggalipun. Awujud daharan antawisipun gendhis, jawi, jenang, tahu tunah, salin lan sapanunggalipun. Dados umpami panjenengan sami betahaken gendhis jawi, cekak mundut gendhis jawi ingkang damelan tiyang Pacitan. Tuladhanipun kados gendhis jawi wonten Desa Wonoati utawi Desa Larang. Umpami betahaken batik nggih mundut batik ingkang damelan tiyang Pacitan. Sehingga kita saged saling sabiatu nguntungaken kalih sederek kita wonten ing Pacitan. Sehingga masyarakat Pacitan saged langgeng sejahtera. Monggo Pacitan tumandang kanthi lelampahan sajat wat-wat. Bapak Ibu dalam para ingkang satuhu kinurmatan, cekap semanten kemawon sesurah saking kula menawi wonten lepatin atau nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.